Aku aja tok padake ro bolot. Lah apa? Bolot kae iki ketoke meking ki suarane song ropel ping 3 nek peking ting ting ngono ting ting tok ting ting tok ting ting tok. Lah sing tok-tok ki apa, Yo golek Demes? ana dhewe. Ning aku Kok namu iso tok-tok? Hah? Piye to? Hei. Hadap sini dong. Lihatlah wajahku to Kang Mas, sedih wae wis. Kari 2 menit lho, kari 2 menit waktune kari 2 menit. sing gedhe pangapuramu. Ora gelem tenan. Sing gedhe pangapuramu. Nah terus aku piye? Aku nek ngene iki aku iso edan lho. Nek ora gelem karo aku. Monggo kowe arep edan, monggo kowe arep waras kuwi sing dikarepke. Lah mongko aku nek edan aku cok wudo lho. Sakarepmu. Lah kowe ora kepingin? Nek gelem sawang wong akeh wudawa sisan saiki. Lho kok jurne nentokke kowe saiki.